Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak putuku, adik uline Mbah Pomogo Jas. Ketemu mana YouTube-ne Mbah Pomogo Jas. Aja lali komalike sukrat-sukrat jempolane bali maneh YouTube-ne Mbah Pomogo Jas. Matur suwun ya Jas ya. Iki anu Mbah Pomogo ape ngersi sak-sak lho Jas iki. Sak apa tak resi Jas. Alah. Tak resi apa tak go nang kali Jas. Apa tak go nang kali? Coba nggak ada jagung Jas. Lah ya. Wakeh Jas kata kono gak nang kali gak resik iki. Apa tak buang kok senar Jas. Sampai nembane Jas nek gak nang kali gak resik iki. Jagungnya apik Jas arah Jas. Ke Labuan Jas. Tak lanjut engko nang kana ya Jas ya. Ceritane wong senang tunggal sabale wiwitane nunggu dedir saben dinane saya suwe saben dedir nyekel tangane banjur ngomong Mas aku tresno kowe kembang kenanga atiku digawe lara kembang melati agawe larane ngati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku weton buyar mula wong tresna ora kena go sembrono ora becik anggone pira wanita kembange rawe iku paribasane tanimbang rame luwe becik tak tinggalke alah satria dadi pati gagah perkosa waton gegirisi godeknya simbar dodo hidup menggala cokro
lamun ngendikan gereng-gereng pindho gluntur ing mangsa karandeng dadi tetunggaling kadang Pandhawa. Nih ya Jas ya, alah hiburan Jas, hiburan, alah, alah Jas, anu Jas, kengko anu Jas apa? Karena bang, saking kok tak buang kok Jas, terus tak go balik, engko anu Jas, nak karpe pecah-pecah mah karpe kok ninggal, tapi tak go balik iki, engko pamen ning guri omah. Lah mesti sana Jas langko diliwang gawe mamsak timbang. Kena gak ada jagung somben, lah iki dingi kan ada telak pitik iki tak tilis sing apik Jas, sing elek tak tinggal. Tak tinggal sing elek. Sing elek tak tinggal. Coban karek golekno imbah Jas. Ya alhamdulillah Jas jagungnya apik ya. Tunga-tungane ya Jas ya. Muga-muga Mbah Pama sak putune panen akeh neh. Ya akeh sak ngenani iki Jas wong marahi terima pira mau anu arek Jas mau selawe pas lah apike selawe pas ya muga-muga udan iki langgeng Jas muga-muga udan iki langgeng mesti ya dadi jagung Jas masalah musine kan musim jane ono 3 Jas ki tapi nek cara umume anu Jas 3 beser iki wong sasi 6 udan nek ora 3 beser Jas sasi 6 udan oke Engko sakit tak buang kok itu tak go mulih ya engko tak lanjut kok ya Jas ya engko terus tak tutup pisan tak wis bar tak umbah Jas barek noto iki bar tak umbah kok kali kuwi Jas iki karek noto kok terus garingno Jas gua ada jagung somben Jas saiki tak ombahi lah tipak telepite ora diombahi anu Jas metet engko ki anu Jas Mbah Pama dibagi ngubah sak lah sing Mas Ari karo Mas Adis nang bekukan Jas anu apa nunggoni wong lacar abu telak pitik nang kono Jas nek kene wis bar Jas bar pelwacari ya wis bar tak sebrap cokete wis karek ngenteni umure jagung ngono tok karo mbah sak lho Jas Mbah Pama rene iki mung iki tak pei sing apik-apik Jas ya rusak tak tinggal. Coba nek kurang ditukokno. Cuman wong loro dana tandak kabeh. Lah aku dibagi sing rene Jas.
Allah Allah, ini kayak likur, selawe, 16, 17, 18, 19, 30, ayo. Ini mas, 45. Ah, ini jas. Tak kita bongkok apa jas? Rapi jas. Lah. Lah. Tak lanjut engko jas. Lah. Iki jas tak buang kok jas. Tak toto jas. Ya sekarang ya dulu lagi anu video nih bapak mau gojas cukup sebenarnya desa ya sepurane anak klera-klera ngomongane bapak mau gojas. Sampai jumpa lagi video selanjutnya ya jas ya jangan lali jempolane sukra-sukra di komen ya tobene bapak mau gojas.
Jas kujas kabeh aja lali lho Jas yo. Iklane Mbah Pama ditonton. Mbah Pama ben rezeki. Ngono kuwi Mbah Pama ben rezeki Jas. Kujas tak dongakno tenan Jas. Kujas nang luar negeri, kujas nang Indonesia. Kujas sing nang luar Jawa tak dongak-dongakno Jas. Muga-muga paring seger waras karo sing kuwasa, rezekine ya lancar, awake padha sehat. Ngono kuwi. Muga-muga kujas kabeh diparingi panjang umur kering kuwasa ngono kuwi Jas ya. Tenan dongane Mbah Pama ngono kuwi Jas ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.